Carane kuwi dibenerna kuwi lho, samalah musik kaya ngono. Engko wedi paneh ditolak sampean. Iki, Bang. Ngapa nganti mengwedokunke? Nyongke seneng karo anake sampean, yang barengke wegah kesaing karo cacing. Walah, aku ngerti pura nek kaya ngono musrik, ngerti pura Ben. Ini sebagai bapaknya Arika ya pengennya Arika duwe bojo sing bener karo bisa dadi menku keluargane sih. Ora kaya kowe sing musrik kaya ngono. Mudeng sinae kowe. Nyong apa salah sih Pak Nyengki ya termasuk usaha sih. Ya usaha tapi carane kowe sing salah. Maaf benake domonge gak ngoko ket mauke. Nyoke tau ngrasakno apa kowe rasakna Ben. Nyoke ya tau nom. Jadi carane kowe dibenerna kuwi lho, samalah musik kaya ngono. Engko wedi paneh ditolak sampean. Sampean bareng ya mesti jengkel sih gara-gara tau tak palak. Jane ya jengkel. Tapi karo kelakuan kowe ndang dadi melase nyong, dadi prihatin. Iki lho ngono Ben, tak omongi. Kowe ompong esenom dine kesempatan go tobat, go ibadah. Sing bener ngono lho dimanfaatna omong gunung kliwat. Nek masalah jodoh, pati rezeki wis ana sing ngatur kabeh. Oh kaya ngono. Ya kesuwun wis padu gelem nyelek nak nyong. Haringe waras wae lah nyong. Uripe men bisa luwih bener. Amin. Iki tak pamit dhisik wae yo. Mas hati-hati. Agen melasaken Mbok Budi yo nek urusan kaya anake. Sasar mong dalan sing salah gara-gara dheweke ora sadar karo ora ngerti ajaran agama bareng. Ini wong kaya ngene usah dikerasi, Ceng. Domonge alon-alon. Nek dikerasi ya cok malah nyokot, nyetek bareng kadang. Mbok Budi bener sampean. Karo harikane nanti gak sepi ke prene. Nang pasar kan mau isuk malah jam piro jam 4 setengah 5 nae. Ya wis ahnya tak bilipe ya. Pedes mripate Kak. Ora sampean tok nek Narika ora sumprah bablas. Aduh, lopot kan. Ya, mana hati-hati ya.